Ayo satu tembang Lintang Asmoro. Spesial untuk anggota DPR. Anggota dapur bingung, ya. Ririn bingung kamu kan anggota DPR. Apa ya tenanan. Yuk terima kasih matur nuwun, satu Lintang Asmoro diaturkan spesial untuk yang di dapur. Masih ada satu permintaan lagi, gubuk Asmoro. Iya, mungkin yang lainnya juga ditunggu atau gubuk-gubuk yang lainnya Mas Wakit monggo. Iya, ini kok cuma pada nonton bapaknya ini mak cenu nontonnya ini. Pripun Pak? Lagunya apa lagi Pak? Monggo. Kayaknya ndelok penyanyi-penyanyi kok Candu Laras. Wah, jat. Iya sabar Besti, lagi digudeg-gudeg. Oke. Oke Bang Yudi, ayo Bang Yudi, Bang Jemi. Aliando. Sila foto.
wangi mawar sing tak sawangane pripat nanging kowe lali larani wong kaya aku ning apa seneng pasu yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku singkat citra janji tekane kowe ngapusi rene suwene aku ngenteni nangis batenku enggantes uripku teles lepas ngetes Allah neng pipiku aku ayo Bang Aliando, foto Bang Yudi. Go! Goyang sikat. Duduk lampi anyar sing ning jero lemariku. Nanging bojo anyar sing mbok pamerke ning aku. Aliando. Duduk wangi mawar sing tak sawang ning mripatku. Nanging kowe lali larani wong kaya aku. Neng apa seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku. Neng apa seneng aku yen mung gawe laraku pamer bojo anyar ning ngarepku. Iya, sudah nggak punya utang. Terima kasih tuh masih ada tapi ya. Ya berkah selalu sampai bikin gobios. Makasih Bos Yudi ya, berkah selalu. Berkah selalu. Aliando ya. Aliando kan tim rame. Tim rame. Oh iya, terima kasih untuk Mas Yudi dengan bunga-bunga surgawinya. Mudah-mudahan dilimpahkan rezekinya ya Mas ya. Amin ya robbal alamin. Yuk kembali lagi masih bersama Candu Laras juga yang disiarkan langsung live streaming melalui Ceraputo Cijantung foto studionya. Moga dilanjut kembali yang mau request lagunya apa lagi Mas? Mungkin. Tresno Waranggono, Mbak Amel, Tresno Waranggono. Gantian kok ya. Papa nggak boleh gitu. Ayo. Kamu tak aduin loh. Loh ini Papa loh. Iya. Papa gensetnya dipindahin dulu. Teman makan teman. Spesial buat Mami DJ. Mami DJ. Jangan lupa transfernya Mi ya. Cedut-cedut. Iya. Jangan sedih-sedih ya Mami. Ya. Kan sesuai dengan orangnya kecil, mikir dia kecil. Melihat kau
buat Mbak Rini Cedut. Ini sudah mewakili semuanya. Kita ucapkan selamat ulang tahun untuk Mbak Pat. Unyu tenan. Monggo Pak De. Rada teras. Campur Sarija. Yes. Bas audio. Serah foto. Video syuting matur suwun. Ayo Masku, joget bareng-bareng niki. Monggo. Biyen mula sliramu wis tak aturi, golek bojo sing bagus kaya Pak Jumadi. Apa iya lho Pak De? Sane sliramu digawe ora wurung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh wis kepasut. Ibarat kubur abakar dadi sego. Ulo kepunku iki tanpa upama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo. Sidane tenanan apa ora niki? Kabeh iki ora perlu diketuni, janjine biyen aku sagu ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodohne. Ora kena prawane tak enteni randane. Tenan lho Pak De. Ora ngono sampeyan sabar tresnamu tulus lan suci sing tak sunyut sing gedhe pangapurane anggur tresno kebojoan sak lawase. Sondula Rastro Iza. Monggo budhe Pak Jumadi. Mbak Yulia, selamat siang. Yen mula sliramu wis tak aturi, golek bojo sing tresno welas sejati. Pungkasane sliramu digawe ora wurung saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh wis kepasut. Ibarat kubur ra bakal dadi sego. Kula bener iki tanpa upama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo. Kabeh iki ora perlu diketuni, janjiku biyen wis aku ngenteni. Kowe lan aku muga dadi jodohne. Ora kena prawane tak enteni randane. Ono sampeyan sabar ngenteni. Nyatane tresnamu tulus lan suci.
Kepujuan selawase. Pak MC niki wau mbah kula nyuwun lagu Rondo Teles. Nih yang minta birunya duit siapa ini? Siapa yang minta? Ya punya Mas Doni Oh Mas Doni. dari Rawabogo. Rawakalong. Bogo. Semuanya nggak apa-apa, biar cepet ayo. Sayang, meskipun sekian lama tak terpendam rasa cinta, aku takkan berubah birunya cinta kita. Percayalah kasih, Makasih sayang. bisikan nama
Lagu persembahan kita spesialkan untuk Mas Andi dan juga Mbak Anita. Hujan Ningsih. Jawa Kang Asto kaya-kaya wis hantu suaraku apa iya iki tresno kang sanyata sang mustikyaning asmara sona kayu yen mreng handika Mugi bapare margi kan awak loyo jadi doa sang mustikaning asmara sebisa anjaman Kang Asto kaya-kaya wis hantu suaraku apa iya iki tresno kang sanyata sang mustikane asmara sona kayu yen mreng handika muga kesempatan kang sejati kancang kasana kang ngerti
mugi peparing mergi mergi kang waloyo jati doa sang musti kang ning asmara Anjawa kang asta kaya-kaya wis antuk suaraku opo iya iki tresno kang sanyata sang mustikaning asmara sun kayu yen mring handika sang mustikaning asmara sun kayu yen mring handika yen jawata ngelilang ana bakal tabunuh lami Jano